Lah kok dadi patih, kekuatane dilangkai karo Senopati. Senopati mriku sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo Senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Lho, saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak Koko Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Ingkang urip ana ing jagat iki. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wanter sabaning dawa ingkang dak tampa metu marganing pasumpenan nalika semono, aku didhawuhi supaya anggayuh kanugrahan mau sebab kanugrahan ingkang bakal tumiba ning jagat iki mau papane ana ing Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana iki papan pesananing para leluhur turas darah Mandura. Klebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa uga sinarekake ana ing Astana Gadamadana. Mula ora aneh yen to pun Kakang entuk sasmita kaya mengkono mau jernyatane aku putra tinemu pambayun saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kresna sasmitaning jawata ingkang dak tampa lumantar dalan impen iki mau bakal tak tanjiki marang sira Yayi Prabu. Inggih, Koko Prabu. Kula nuwun sewu lajeng pasumpenan ingkang paduka lampahi menika kala wau menapa jawata merdekaken utawi jawata paring dawuh wahyu menika naminipun menapa kanugrahan menika wujudipun menapa wanter tak tampa cetha sabdaning dewa ingkang lumantar jroning pasumpenan mau ngandhakake yen to dina samengko iki bakal ana tumibaning wahyu kang aran wahyu purba sejati. Mula Blaka Suta wae sak jeg jumlek urip ana ing alam padhang Baladewa aku ora tau kentuk wahyu. Aku ora tau kedunungan wahyu. Mula wektu dina iki wujude kanugrahan ingkang dak tampa dewa paring sasmila lumantar impen, aku kudu gayuh kanugrahan. Iki iso ora iso Baladewa kudu kedunungan wahyu. Mula sranane gandeng Yayi Prabu Kresna kuwi nalindra ingkang wasis ing samubarang lir. Aku njaluk tuntunan. Aku tuntunan supaya entuk kanugrahan wujuding wahyu purba sejati mau. Wis ngono kuwi sing bakal ndak andhakake marang Yayi Prabu Kresna kang bakal ndak aturake komplit ora ana ingkang jijir. Saiki aku njaluk dawuh pengendalian Yayi Prabu Kresna. Koko Prabu kula nuwun sewu. Sabtu aring kepengker wancinipun Nanggara Kasih kula menika ugi nyumpena. Lho kok sik. Nek ngono padha. Aku ya wanci Anggara Kasih. Kula inggih wanci Anggara Kasih. Kok sik, kowe jam pira kowe? Kowe jam pira? Kula nuwun sewu, wancinipun Puspa Tajem utawi Kadorodasi tegesipun impen menika badhe nemahi. Weh lah dalah. Yen ngono sakwise dewa mau misik lawan Baladewa, mbok menawa tumuli budal marang Ndarawati misik lawan Yayi Prabu Kresna. Menapa ing dipun dawuhaken jawata mboten benten kan menapa sampun paduka ngendikaaken bilih badhe wonten kanugrahan ingkang dumawah wonten ing Astana Gadamadana. Wondene naminipun wahyu purba sejati Koko Prabu. Ateges titah kalih titahing dewa ingkang sampun dipun paringi sasmita setunggal Koko Prabu Mandura, angka kalih ing raying Ndarawati. Alah dalah yen pancen kaya mengkono cetha. Cetha yen to pancen wahyu iki mengko bakal tumiba ning jagat lan ingkang diwenangake gayuh ya kuwi turas negara Mandura. Tegese turune Kanjeng Kyang Kunti Boja, turune Kanjeng Rama Basudewa. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Perkawis menapa? Wahyu aran purba sejati kuwi apa lan werdine piye? Terus gunane nggo apa? Coba aku tak takon karo kowe. Nun sewu Koko Prabu, kula menika nggumun lho. Panjenengan menika langkung sepuh tinimbang kula. Teka panjenengan menika nyuwun priksa dhateng Kang Rayi. Monggo menika wonten madyaning pasewakan menawi dipun midhangetaken sangganing para nayaka punggawa menapa mboten lingsem. Wis. Perkara ngelmu ki nek isin ora bakal entuk ngelmu. Yen perkara babakan ngelmu, yen isin kuwi mesti ora bakal dadi wong pinter. Mula aku kuwi lumangsa cubluk cingkranging nalar tunaing budi. Aku njaluk warah Yayi Kresna. Aku ora bakal isin dimindhangake para kawula, para punggawa, para nayaka negara Ndarawati aku ora bakal isin. Nanging ngantos wonten ingkang ndakwa ana kebu kok nusu gudel. Wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sesa-sesa kebune. Mekaten gudele disusu gelem apa ora? Inggih Koko Prabu. Mula Siadi
paringa dawuh. Kuwi werdine apa lan karepe piye? Nuwun sewu. Miturut ingkang rayi lho, menawi ngantos lepat tegesipun kula menika namung menungsa limrah, kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Ya. Miturut petanganipun ingkang rayi Ndarawati purba sejati menika estunipun wonten sekawan warni. Lho. Wahyu, tegese wahyu mau turah loro. Sapa ingkang bakal nampa? Mangke rumiyin Koko Prabu, babakan perkawis sinten ingkang nampi menika mangke dhateng purbaning Wang Mahanasa. Tegesipun purbaning dewa. Menungso namung sami nerimah kemawon. Namung ing langkung wigatos menawi paduka nyuwun priksa babagan purba sejati menika pinirang dados sekawan werni. Patang werna kasinggihan mekaten apa wae. Setunggal ingkang sinebut cahyaning rat, angka kalih reksakaning rat, angka 3 wimbaning rat, angka sekawan yuwananing rat. Nganggo ning rat kabeh kasinggihan mekaten. Cahyaning rat, reksakaning rat, wimbaning rat, yuwananing rat. Kuwi tegese piye? Cahyaning rat menika Wahyu Ratu. Sinten ing kedunungan cahyaning rat inggih menika badhe pinardawa kamulyanipun, turunipun badhe dados Nalindra. Angka kalih wimbaning rat menika Wahyu baboning Nalindra. Menika kedah nampi inggih menika wanita. Krana sampun sinebat wonten ing mriku baboning Nalindra, ateges wanita menika mangke ingkang menang ngandhut dhateng turasing Nalindra wonten ing Nusa Jawi. Wimbaning rat kuwi baboning ratu kasinggihan. Lajeng reksakaning rat menika Wahyu Patih. Wahyu Patih inggih tegese Wahyu Patih menika sinten ing kedunungan reksakaning rat turunipun benjang badhe dados wrangka wonten ing Nusa Jawi, tegesipun nurunaken patih wonten ing Nusa Jawi menika. Lah sing pungkasan yuwananing rat kuwi wahyu apa? Yuwananing rat menika Wahyu Wadat. Sinten ingkang kedunungan yuwananing rat menika kula nuwun sewu menawi Nalindra boten kenging nggadahi garwa langkung saking setunggal. Nek iso mbok aku aja entuk kuwi. Ingkang pundi yuwananing rat kuwi mau? Kula nuwun sewu, wahyu kok dipilih menika mboten saged. Namung manut dhateng kodrating Wang Mahanasa. Oh ngono. Inggih, Koko Prabu, kuwi lha dalah. Lah yen ngono pancen bener ujaring para kaki-kaki. Para among tani padha nyebutake wahyu kuwi pancen ana kekuwatane dhewe-dhewe. Cahyaning rat wahyu ning Nalindra, reksakaning rat wahyu ning Patih, wimbaning rat baboning ratu, yuwananing rat Wahyu Wadat. Kresna, kula wonten maring adawuh. Saiki ngene. Gandeng Yayi Prabu lampun Kakang wis antuk sasmitaning dewa. Ya kuwi bakal tumedhake wahyu purba sejati ana ing Astana Gadamadana. Miturut pitunganing Yayi Prabu piye? Koko Prabu. Gandeng sampun wonten kalih titah ingkang sampun nampi sasmita badhe wonten dumawahing kanugrahan ingkang winastan purba sejati. Setunggal Koko Prabu, angka kalih kula menapa mboten langkung prayogi menawi neter dhateng ketrimaning gesang rayi paduka pun lara ireng. Tegese menapa mboten langkung prayogi menawi Bratajaya inggih pun Wara Sembadra menika kakanthi supados ugi anggayuh wujuding wahyu purba sejati. Sinten mangertos menika dados kabejanipun Lara Ireng nggih pun Bratajaya saged nampi wahyu wimbaning rat, ateges menawi kula lan Koko Prabu menika mangke mrucut kedunungan wahyu ning ratu nanging wah cocok yen pancen kaya mengono pun Kakang mungkari manut. Saiki ngene Yai, tumrapun Kakang sesuk ngenteni apa, saiki sing dinteni ya apa. Ayo ndak kanthi netepi darmaning dawuhing dewa ingkang Gusti nampa dening Siadilan pun Kakang lumantar sasmitaning impen pun Kakang lan Siadi budal marang Astana Gadamadana nglakoni tarak brata tapa brata ana ing Astana Gadamadana. Sapa ngerti mbok menawa iki dadi kabejaning pun Kakang lan Siadi nggone entuk wahyu purba sejati mapan ing Astana Gadamadana. Aja lali Wara Sembadra dikanthi, sapa ngerti uga Wara Sembadra entuk kabejan kedurungan wahyu baboning ratu kang mangkono nadyan pun Kakang lan Siadi merucut entuk wahyu kanalindran nanging Sembadra entuk wahyu baboning ratu padha karo Sembadra ingkang bisa njunjung drajating Turas Mandura. Kresna supados sak mangke kakanthi sowan wonten ing Astana Gadamadana. Lah kuwi sing angel ning ngono kuwi. Pun Kakang cetha putraning Kanjeng Rama Prabu Basudewa, Siadi atmajaning Kanjeng Rama Prabu Basudewa sawarga.
Lara ireng ya putraning Kanjeng Rama Basudewa Sawarga. Lah iki mung kari siji sapa? Sapa Kresna? Lho nuwun sewu. Menawi Koko Prabu sarujuk lho. Lho. Sarujuk perkara apa? Wonten mriki tasih wonten putranipun Kanjeng Rama Basudewa Sawarga. Lho, aja gawe-gawe lho. Sapa? Inggih menika Kakang Udawa. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Nadyan dikaya ngapa sira iku uga Atmaja Nalindra ya mengemane mung karo garwa selir. Nanging uga duwe darah tumraping Mandura apa kepengin nyoba ketrimaning urip gayuh ana ing Astana Gadamadana. Wah, mboten sinuwun. Sampun mboten kemawon. Kula menika dados patih glelenge sampun mboten jamak-jamak. Menapa malih menawi kula menika kedunungan wahyu, wah swara kula malah saya ngedapi-dapi. Sampun kados ngaten kemawon. Lho, ora patih kok ora gelem kedunungan wahyu ki piye? Sampun mboten kedunungan wahyu, mboten menapa-menapa. Watun kula mboten dipun lereni anggenipun dados patih wonten negari Ndarawati menika. Kula sampun remen. Lah kok dadi jak golek wahyu kok ora gelem? Ih, nyuwun pangapunten sepisan. Kula menika mboten kepengin kedunungan wahyu angka kalih. Tiyang gayuh wahyu menika kedah tapa brata. Monggo tapa menika awrat, prihatin menika awrat. Nek mesine patih kuwi kulina ora mangan, ora ngombe pirang-pirang dina menika kula kulinten. Kulinten menawi kula menika mboten dahar, mboten ngunjuk menika kula sampun pinten-pinten dinten menika ugi sampun lampahi pati geni. Lho, tegese mboten betorek. Kakang Udawa kok werna-werna. Nah, nggih ngaten ya, Mbak. Malah cengengesan. Wis, Kresna, wonten paring dawuh. Ora san dadak ngejauh Udawa. Aku malah kuwatir yen to engko awak dhewe nggone manekung puja semedya ning Astana Gadamadana bubar ora karu-karuan. Merga Kakang Udawa kuwi wis kondang srogol kladuk-wani kurang keduga. Mula luwih becik dina samengko mungpun Kakang Siadi lan Bratajaya ya adhiku wadon supaya budhal ning Astana Gadamadana. Malah yen perlu titianku Kyai Puspadenta tak dawani supaya mbaya kondur marang Projeng Mandura. Luwih prayoga lamun pun Kakang lawan Siadi nunggal sak rata nite Kyai Jaladara prapting ana Astana Gadamadana Kresna. Kresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira. Mintonaken dewe kramanira. Dereng ngantos jumangkah nata kekalih nalika semanten kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora numatan perkara kang Gajah Medha Kawandilan kejawi wonten satunggiling Nalindra gagah pideksa ingkang wantun minggah datur ya negari Ndarawati biyak kang samya sumewa akarya cingak kang samya mulat mangrombraing para kawula kanca biyak-biyak ana daya minggir mire mene dalan Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Koko Prabu? Nggih. Kok kendel mawon? Mongko mripatipun ugi nyawang kaliyan ingkang rayi ing Ndarawati ning kula dangu kok mendel mawon. Mbok menawa kupinge ketutupan suweng iki. Coba rada sero Kresna. Kisana kepareng kula tumambuh. Yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana Koko Prabu. Nggih. Mbok nyuwun tulung dipun jawelaken. Wah, jan entuk daya siji kok kupinge rada bosok. Wah, wonten dawuh. Wonten timbalan sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh. Yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Alah. Menawi paduka dangu kaliyan kula sowan kula menika namung piyambakan kemawon. Koko Prabu nggih.
Kok geseh Koko Prabu? Lho geseh piye? Kula nyuwun priksa nami lan negarinipun piyambakipun matur namung piyambakan. Wah, la iki sing repot nang kene iki. Wah, entuk dayoh iki kok. Wah. Piye iki lihar kerampungi piye? Menawi kula kedah sura-sura anggen kula matur rak mboten prayogi jer kula menika Nalindra. Ya, kula pasrahaken kalian panjenengan ingkang caket kemawon. Ya. Nalindra, wonten dawuh sinuwun. Tak takoni ngaku Gandeng Ayu Prabu Kresna ora iso ngaturi kelawan sowanmu, kowe tak takoni matura. Iye, barengipun jenengmu sapa Nalindra ngendi? Lan negaramu ngendi? Menawi paduka nyuwun mriksa babagan perkawis menika, kula wingking saking negari Pager Wesi. Nami kula Prabu Wirambana Dewa. Wis Kresna, wis krungu to kowe? Nalindra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Kula dereng kagungan garwa. San wong nyatanipun boten mireng kula matur menapa-menapa boten mireng. Wirambana Dewa, wonten dawuh. Coba rada maju. Iki, majeng. Iya. Iya, mangke ingkang kiper sinten? Lho. Weh, lah iki ratu bekas dagelan sajae. Iya, wonten mriki. Panjenengan Prabu Wirambana Dewa kasinggihan Nalindra saking Pager Wesi. Lah saiki wis cetha, wis utawa wonten dawuh. Wis ora usah melu mikir, mboten sinuwun. Wis kepenak rembugane. Iki. Saking negaring Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Saking negari Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Koko Prabu piye diseret wae apa piye? Nalindra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Inggih, leres. Wigatosipun menapa? Lah menika mekaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung estunipun kula menika kekalangan Malaya, jagat menika meh kemawon kula ubengi. Pengajaping manah kula namung upaya wonten pundi dunungipun negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten tapel wates negari Ndarawati, kula sumurup gapura ageng ingkang seratanipun mlebet wewengkon Dwarawati. Tumunten kula mangertos bilih negari menika negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten negari Ndarawati mriki, waduh, kula menika ngantos gumun. Enggo anggen kula gumun menika dumugi wonten ing Datulaya wekasan kula boten mirengaken sabdanipun sinuwun Prabu Ndarawati. Krana elokipun negari Ndarawati ingkang keladuk endah persasat kayangan Ngejawantah. Nuwun sewu menapa panjenengan menika ingkang nami Prabu Kresna. Mboten wonten kalih kula Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Alah. Wah, bejo kemayangan. Persasat kula menika pikantuk kanugrahan kula saged abenajeng kaliyan nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang nyata Nalindra titih Sanghyang Bathara Wisnu inggih titih Sanghyang Bathara Suman dewa sing tukang ngandung kabagyan wonten ing jagat. Inggih kisana. Lajeng wigatosipun menapa? Negari kula menika ngantos keberbeken ngumandhangipun Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Sedaya kawula kula menika sami tresna kaliyan panjenengan. Sedaya kawula kula menika nadyan kula dadi ratu ning gambar kula mboten wonten sing dipajang teng omahe kawula kula. Sing dipajang teng omahe para kawula menika namung gambare Prabu Kresna ing Ndarawati. Kula menika gumun panjenengan menika dados Nalindra mbawahi para kawulanipun mboten sami majang gambaripun panjenengan kok malah mboten murina, mboten serik menika kados pundi? Mboten, ginanipun menapa kangge serik? Ginanipun menapa? Toh kula sampun dados Nalindra. Ingkang kula betahaken do nalika semanten menika namung suwantenipun para kawula kula sareng sak mangke sampun milih dhateng kula sampun dados ratu, arda dijeng jempalik ya karepmu, arda sekarat ya karepmu. Sing baku kula sampun dados Nalindra. Arda tresna karo Nalindra liya mboten menapa-menapa. Oh, ngaten to. Nggih. Lah lajeng wigatosipun kula menika dipun perintah ratu Gusti kula. Lho, mangke rumiyin panjenengan menika rak Nalindra to? Nggih. Kok tasih nggadahi ratu Gusti menika dos pundi?
Tegesipun panjenengan menika Nalindra dipun jajah Nalindra sanes. Mboten dipun jajah. Kula menika Nalindra merdika. Kula menika Nalindra madeg piyambak. Nanging kula nggadahi ratu Gusti. Lah inggih tegesipun panjenengan menika tasih ke bawah dhateng Nalindra sanes. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah, mboten dipun bawahaken. Ning pendak sesasi pisan kula ngaturaken glondhong pengareng-areng Gupeni Raja Peni guru bakal guru dadi Mas Picis Raja Brana dhateng ratu Gusti kula. Naminipun menika Nalindra jajahan. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah. Koko Prabu menika dos pundi? Wis to. Kowe nek rembugan karo ratu SDM rendah ki kaya ngene iki. Wis, saiki gage. Timbalana sing sejati. Menawi ngaten lajeng kersanipun ratu Gusti panjenengan menika menapa? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Nalindra saking Tawang Gantungan, jejulukipun Prabu Gudayitma. Menika Nalindra wengis. Menika Nalindra ingkang kejem. Mila kula dipun dhawuhi dening Sinuwun Prabu Gudayitma menika prasasat sampun abenajeng kalian dewaning pepati. Tumuli kula bidhal. Wigatosipun menapa? Kula dipun aturi supados ngaturaken nawala kunjuk Sinuwun Prabu ing Ndrawati. Nawala kula kunjukaken monggo kula aturi nyurasa. Kula piyambak dereng mangertos menapa ta isinipun nawala menika Sinuwun. Yen kowe durung tepung karo aku kadange werda. Ya kuwi Wara Sembadra. Jroning tulis surasa ning nawala. Kowe dikongkon ratu Gustimu jenenge Udayitma. Nglamar karo adikku Bratajaya lara ireng. Kyai Prabu Ndrawati ora maringake lara ireng marang Prabu Gudayitma. Sumbare negara Ndrawati bakal didadekke bumi angus. Kowe baliya kandha karo ratu Gustimu. Baliya kandha karo ratu Gustimu. Yen pancen kepengin nantang karo wong Ndrawati, diajaki jembar Trinata Mantura Prabu Baladewa. Walah dalah. Kaya rasan dadak nyumbari Prabu Gudayitma ratu Gustiku. Prabu Wirandana Dewa Keduga bakal gawe geger negara Ndrawati. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu? Kowe nantang karo Baladewa? Iya. Kowe durung tau ngerti karo Baladewa, durung tau tepung karo Baladewa. Iki Nalindra durung tau mambu ditantang karo wong. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Ning dina iki aku ingkang bakal dadi mungsuhe wong Mandura, dadi mungsuhe wong Ndrawati. Iblis lanet. Hubungan Gusti menungso nantang karo Baladewa. Dene Gusti wedi ayo pitung akhirat nyawamu. Setyaki ngopo? Nun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara kula nyuwun priksa. Sing dadi senopati Ndrawati iki sapa? Setyaki. Prabu Mandura wonten mriki menika dawuhane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh ki tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa, aku dudu kok Prabaladewa. Lho, aja jangkar, ya men. Nglangkai purbawasaning senopati. Lara ati kula tiwas didapuk senopati ora didhawuhi perang rasane kaya diris-iris atine. Rumangsane dumeh dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo senopati Ndrawati. Nek pancen kula iso ora didapuk dadi senopati, kula caosaken pangkat kasenopaten kula trimah dados tiyang limrah kemawon boten gadhahi pangkat senopati. Kosik to aja nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana Dayoh sing bakal gawe geger Ndrawati sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-ndelke. Terus karepmu piye? Terus karepmu piye saiki aku manut karo kowe? Nyuwun bailah. Palilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak kok Prabu Mandura. Nek kok Prabu Mandura ora gelem tok penggak, babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to, mboten. Pikantuk ngono mboten. Nek mboten pikantuk, kula aturaken pangkat senopati. Ning nek aku entuk, kula nyuwun pamit. Ya wis kana sakarmu waton lega pikirmu. Nyuwun pamit.
Lah kok dadi patih, kekuatane dilangkai karo Senopati. Senopati mriku sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo Senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Nun. Saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak Koko Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Wong edan ora. Lho. Nyatung timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ki aku malah guyu. Kowe iki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter manut para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk meneh nek perang kuwi ora usah dadak. Tok ketok-ketokke wong kuwi patih ki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali ning papanmu sendika ngestaken dawuh. Kawula tatanen Udawa. Iya. Baris. Ora. Tatanen aja nganti kasempyok ing Aradan. Mergo iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndrawati. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Samba, wonten nimbalan ngadawuh. Budhal kang padha sepo, jeneng ingsun kundur ngedaton sinambi manggi lawan bibimu, ya kuwi adikku Wara Sembadra. Bakal ndak kanthi pulang tengah stara Gadamadana. Iya, Rama Prabu. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Maduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, Samba. Udawa wonten timbalan. Budhal kang padha sepo, kaya ora ana dawuh maneh. Kawula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Purnagati ning Pananggilan. Sanata sukundur ngedaton jeluk sangking dampar itu kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampiri pacaraning keprabon kawijeng saking Mandura tindak nyosri Naranata katon gumebyar busanane naringan kanugrahan wujuding golek kencana ingkang bangkit tata jalma jalaran wong mangun Bali Wisma kuwi sing digadang-gadang amung anane putra ya panjen bener iya wekasan penjane Bapak Haji Santosa ya enggal momong mantu lan ngemban putu ya na amin sing disuwun ya pancen kaya ngono iya kaya ana pangendika utawa atur kunjuk para pinanganten apa ora nek sing jeneng ular-ular iki jane wis ora perlu tumraping wong mangun Bali Wisma sebab wong wani dadi manten iki wis ngerti ular-ularing wong manten ya iki sing ora wajib diterjang, iki sing wajib kudu dilakoni kuwi kabeh wis padha prisa. Oh iya ya Mak, iya. Mergo nek ndi-ndi wis nglembrah sing jeneng ular-ular pinanganten ki wis nglembrah. Ning ya apa ora luwih prayoga yen to dibaleni. Dibalenono kan nek ora digatekke percuma. Mula sing becik ya dilakoni, sing ala ora usah dilakoni, wis ngono wae. Ya, pancen ya bener ngono. Iya, sing becik tumraping Bali Wisma ya dilakoni, sing ora becik tumraping wong mangun bebrayan sing bakal marai rusak ing bebrayan aja nganti dilakoni. Nek diterjang dilakoni mengko ndak ora prayoga kedadiane. Ya, pancen ngono ya Mak. Iya. Iki panjenengane Pak Haji Santosa kepareng mboyong awake dhewe sak rombongan sak alat-alate kabeh saka Ngayogyakarta no. Ya, matur sembah nuwun kagem panjenengane. Iya. Lan kowe maule diparingi dahar lak ya ning jero gudang kayu ya tak kira arep dirajangke balok ah ya ngono ya Mak iya jebul diparingi dahar ning gudang kayu ya pancen ya panjenengane kuwi duwe usaha apa jenenge sing neng mburi kelir iki Mak wah ya wis ora umum kok no ya muga-muga lancar rezekine gedhe barokahe Pak Haji Santosa pinaringan sehat ya sabar ikhlas ngene kula wentah marang karyawane sing disuwun ya pancen ngono sinden saka Ngayogya kabeh saka ngonaku kabeh penabuh ya saka Ngayogyakarta kabeh no ya matur sembah nuwun iya rupane rak ketok-ketok to no iya jarine wong Yogya iki alus-alus sing ngomong sapa alus kae malah sok nglarani ati sing kasar ki malah sok ngepenakke ati
Kaca iso ngono. Lah iya contone wong Jawa Timur ki kandhang ngendikane piyayake omongane kasar. Ning sok ngepenake ati. Ya, kok ngepenake ati. Nyatane mawawan aku jajan ning kene ya. Le bakule iki le nakoni ya. Mangan opo, Cak? Ngono kok. Ya, tahu siji kalih napa niku sego siji. Wis oke-oke 5.000. Lho murah nok ngepenake ati. Kalih ndok siji tambah 1.000. Lho apa ora kepenak? Ndok ki 1.000 nang kene. Iya. Ning kowe coba ning Yojo kono. Ya, ning Malioboro kono. Suarane alus. Dahare napa, Mas? Kula gudeg kalih swiwi siji, 100 kalih dosa modar. Iya. Ngono tadi durung karuan sing kasar kuwi bakale gawe gelo durung karuan sing alus kuwi gawe kali murah. Ning kadang kala sok suwalike nok. Iya, pancen ya bener ya, Mak. Iya. Sinden gawa 8 nok. Ya, karo penyanyi Pak Haji Santoso duk nalika rawuh ning Yojo dek mben ya kersane pancen ya semono karo ditambahi bintang tamu siji. Ya. Mau ana Pak Pranata cara ngendikake bingung saka NTT apa NTB nanti diblasuki karo kanca-kanca NTT menika Nusa Tenggara Barat. Ya mersa manut. Iya. Ya pancen ra apa-apa. Mbak Elisa or karo salah suwi saka jane ora saka Sulawesi ming piyayine kuwi pancen blasteran. Oh. Nah, jadi foto iki, heeh. Kuwi nek difoto raine tukul sukete no. Iya. Ya ora kok ya. Mbak Elisa or karo Salaso ya, karo sinden-sinden liyane ya, pancen ya kersane sing disuwun Mbak Elisa ya. Sinambi ya nak dek mben sowan ning Petrokimia ya jarene ora ado saka papan kene terus saiki sowan mrene muga-muga ya dadi sarana nggone nyempulurake pas duluran antaraning Ayuja karo Gresik kene ya lan muga-muga wayangan gagrak Yuja kaya ngene iki ya iso ditampa ning daerah Jawa Timur kaya ngene nok ya merga iki ya klebu kabudayane awake dhewe ya nawala pirang-pirang ya lan uga matur nuwun kagem para kadang-kadang PWKS Jawa Timur sing selalu menyeport awake dhewe menyang endi papan ya matur sembah nuwun neng Tuban ya do rawuh neng ngendi-endi ya do rawuh ya neng Kediri ya rawuh ya matur sembah nuwun kok ora kesel pokoke nyengkuyung awake dhewe nok ya saking Mas Agus Reok ya Bandara Juanda kagem keluarga besar Haji Santoso, keluarga besar Mangun Rejo, Pak Budi Reok Kertojaya, Pak PAG Gunari Reok Menanggal, Edi Suwito RSI Aisyah Ponorogo. Oh iya. Gending Caping Gunung Jenggleng, matur sembah nuwun Agus Reok Juanda. Ya. Eneng meneh. Oke iki nawala sing tak tampa. Ya. Penggemar nggih matur sembah nuwun Bapak Bambang Sugianto dan Bapak Somadi Salam guru SMP Negeri 11 Gresik ya minta lagu Gubuk Asmoro yang dilantunkan oleh Mbak Tatin yang Bahinol. Waduh ya pancen duwe penggemar dewi-dewi kok ya mak iya. Saking arek Sidoarjo nyuwun tembang sambung wanci dalu Mbak Elisa matur sembah nuwun ya. Ana meneh ora se iki neng rokoke iki mbok menawa ana tulisane no ya. Ana nawala perlu diwaca ngundak gelo penggalihe ya. Wilujeng dalu bucange lan para sinden sedaya rombongan warga laras. Salam Senomania matur gunging manuwun ingkang tanpa pindhan dumateng Bapak Dalang ingkang sampun kesorawuh lan sampun paring panglipur dhateng sedaya pandemen ringkit Purwonten tlatah Gresik lan sekitaripun. Saking staf segenap karyawan UD Sentosa Gresik Pak Suryanto. Kirim atur happy wedding. Selamat menempuh ibu baru kepada Mas Soni dan Mbak Ainun, semoga menjadi keluarga samawa. Amin. Semoga segera dikarunia momongan sehingga Bapak Haji Santoso segera bisa momong lan ngudang putu. Menawi dipun keparengaken nyuwun pramen Warok Suromenggala. Boyo suminten edan katindaken panjenenganipun Mbak Tatin. Wah, ayo. Laris tenan iki ya. Mbak Tatin kadapuk dados warok. Lho. Oh, suminten ding ya.
Matur suwun. Iya. Ndak tak pasang anu godhek kok Simbar Jojo. Hati-hati nek dipasangi godhek. Iya, ayo alon-alon mak ya. Diaturake ya Nger, ya. Mengko bakal tekan nggone mau ngendikane Bapak Haji Santosa pembukaan lagu pertama ning nggon limbukan kudu solawat badar. Ayo, ora ketan sila padha solawatan dhisik. Ya. Mengko terus ngaturke lagu-lagu ingkang disuwun dening para kadang-kadang sutresna budaya wayang kulit Lengganeng Gresik sak kiwa tengenipun. Ya. Solawat badar, ngati-ati ki buka saka celuk. Ya. Kakung, aja nganti ketrikel ukarane iki. Bahaya. Ya. Kudu pas. Ya mak iya. Isa-isa ora nggo iki aku sesuk. Ya. Ki mau jenenge solawat badar. Ya, sing dikersake penyanyi Bapak Haji Santosa mau kirim utawa paring pangandikan karo awake dhewe. Lagu pertama ning limbukan ki solawat badar sak teruse monggo kersa. Ya. Mengko nggon gara-gara disuwun lagu pertama pepeling sak teruse monggo kersa. Gune nandhake panjenengane iki pancen panembahe luar biasa tegese ora nglalekke tembang-tembang sing ana sambung rapete karo apa manembah utawa babagan agama. Lah iya ya pancen bener kono. Iya. Ya apik disolawati ngene iki pancen ya tur dasare Gresik kene iki ya utawa kondang ana sawijining pepunden wali sing Lengganeng Gresik kene ya sing semari eneng kene ya Sunan Gresik ya pancen ya ngono ya mak iya. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping 3 kados ndrodhok awakipun ing rayipun Setyaki satemah kula dipun gertak kendang kapracundang kontal kaprapal dasaripun ingkang dipun ajeng-ajeng dening Prabu Wirambana Dewa sanes ingkang Rai Setyaki sing diarep-arep Wirambana Dewa sapa Paduka Kanjeng Prabu sampun wantun daksya kaliyan Wirambana Dewa manguwuh wonten ing paperangan pundi Baladewa ngaten aturipun Wirambana Dewa iblis lanat panes maring jajaran sukertane bawana nantang karo Nata Mantura Prabu Baladewa jelek nyawang kilaring jagate semeng rembulan barat Wirambana Dewa yo nantang karo Nata Mantura barat menungso ora tatanan wis jelek nyawang garing jagat semeng rembulan nyidam terbelo kowe nantang karo Baladewa apa niki sing tak karepke kowe sing wani gendhak sikara karo Wirambana Dewa apa Nalindra ora ngerti tata krama apa Nalindra ora ngerti unggah-ungguh ing atase aku dayah didugang nganti kontal saka pendopo negara Indrawati kowe wong kang ora ngerti tata krama wong perang ora nganggo tata krama wong perang kirane wani karo ora wani nek pancen kowe wani ayo ngono dadamu yen pancen kowe ora wani minggat saka negara Indrawati ora sang ame-ame Wala Sembadra aku bakal njaluk Wala Sembadra tegese kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu ora minggat dubrak tunggak boko mati aku mungsuh Baladewa ora ento papan kok mati aku sabar sareh mboten sah bengok-bengok ndak malah konangan wong Ndrawati wah edan wah ratu galake ora umum aku ora dinehi nggon ngantem pisan pindho malah diunek-unekke didugang kira iku dijotosi ra iku mati aku kok aku slametno kok niki pun kula slametke tenang sareh iki nanti niki teng jugangan lho ratu kok ndekem ning jugangan pondo waton slamet nek mboten kula slametke sampeyan remuk mungsuh Baladewa aduh mati aku wah wong kok kaya ngono perang kok muring-muring sak penake dhewe mongko sikile ndugangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke kaya ngono piye ya niku watake Baladewa ngoten niku edan ampun seru-seru nek nganti konangan wong Ndrawati remuk niki kula karo sampeyan jegur teng jugangan aduh
Sareh. Lho. Bilung piye bilung? Duka ora ngurusi bilung sing wabaku kula nyelametke sampeyan. Lho ati. Do nendi ya? Udan-udan kok do kelitian. Mbok yo ngeyup gak. Lah kae bilung. Kae bilung kae. Wene ana tandha men melu rene. Nggih. Ora weruh wong kula karo sampeyan teng kedukan lemah kaya ngeten. Do nang kene. Lamit. Piye lho? Wah, rame tenan. Ratu Gustimu ngamuk sencake dicokot, Udawa dicokot, lah dalah konangan Baladewa. Dunek-unekke kowe jelek nyawan gelaring jagat. Brul. Wah, seneng banget aku ndelok. Ratu Gusti kalah kok malah seneng. Ya ben kandhani ngeyel kok mbok mudar mbok men. Sareh aja seru-seru ndak malah konangan wong Darawati. Sedyaki wonten timbalan. Ratu mau tak ajari lang tak kedhepe iki. Sajae ndelik lho iki. Goleki ngestaken dawuh. Udawa wonten timbalan. Goleki iki ngestaken dawuh. Ora nyuwara lho wong. Anteng lho. Konangan kondangan. Sopo? Setyaki. Kaya ilang ora tak kedhepake kaya. Ora katon menungsane. Sapa lung? Udawa. Setyaki meneh saya deres. Heeh. Udawa saya deres. Heeh. Lah iya. Ketemu lah Setyaki, mboten. Edan marus maning jajaran. Lah kok dadi ilang? Kula piyambak mboten mangertos. Wis kaco iki gak kaco. Kok ora keslomot. Wis ngerti kok aku kok. Udawa kok udan-udan kok udut. Aneh-aneh ora. Ora ketemu nalar to kuwi ya wis mlebes ket mau ta. Ha iya. Romansaku kok werna-werna wae. Lah terus piye iki? Melayu wae, Gok. Melayu wae. Kresna rung liwat ki. Ya wis ben ora liwat ya ben Kresna ora dikon liwat. Kaya ngene kanane kok dadakakon Kresna liwat barang. Monggo Gusti. Liwat ndi kok mlebet ngalaske mawon pelajar. Sesembahan kula Prabu Godayitma. Mboten nyono milih paduka malah sampun caket kaliyan negaring Darawati. Yo, pancen bener. Wis ora iso ngampah marang kekarepan ingkang drebala jroning ati. Kumudu aku weruh kalawan citraning titising Widawati ingkang mapan ana ing angganing lara ireng ya Bratajaya ya Wara Sembadra. Piye kabarmu tak utus ngaturake nawala marang Sira Prabu Darawati. Lara ireng adine wadon bakal winengku garwa nalindring tawang gantungan Prabu Godayitma. Mugi dadosna ing kaweningan sinuwun. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Nyuwun pangapunten lan kula nyuwun gesang. Kula sampun ngaturaken awala kunjung sanipun Sinuwun Prabu Darawati lan awala paduka sampun sinurasa dening Nalindra ing Dwaraka. Nalika semanten dupi wuninga bilih isining nawala mboten sane kejawi namung anggen paduka badhe mengku garwa pun diahayu lara ireng inggih pun para Sembadra. Katingal murina penggalipun Sinuwun Prabu Darawati ingkang boten trima kadangipun sepuh Nalindra Mandura Prabu Baladewa ingkang abdi sampun budidaya nglampahi perang wonten negaring Darawati abenajeng kaliyan Senopati ingkang sekawit ingkang abdipun Wirambana Dewa saged mimpang utawi saged tunggul nanging sareng ingkang majeng nata Mandura Prabu Baladewa diwaji sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdipun Wirambana Dewa kula tadah wadana lan nyuwun gesang ingkang abdi pun Wirambana Dewa inggih mboten saged ngungkuli kridanipun Prabu Baladewa. Samangke kula mundur saking pabaratan ingkang wigatos munjuk atur ngersanipun paduka Gusti kula inggih Sinuwun Prabu Godayitma.
bilih menapa kula tindakaken cabaring damel. Wah, iblis anak karepe.